Kula bahas mahabbah. Kalau antar mukmin dengan mukmin mahabbahipun kuat, lebih-lebih datang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Imannya semakin besar, boten mudah diongkek-ongkek. Sebab kadar bobot iman seseorang menika wau tergantung cintane datang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan orang-orang yang membawa cinta kepada Rasulullah dan membawa oleh hijrah, dibawa kehidupan mulai abad ke-1, ke-2, Islam sudah masuk ke Indonesia. Wong sing padha demen marang Gusti Allah, demen marang Kanjeng Nabi, masuk. Terus sampai diteruskan regenerasi, masuk wonten Aceh, Pasai, luar biasa. Sampai regenerasi mulai muncul kerajaan-kerajaan yang cukup kuat berbobot. Niki nggih contoh. Kabeh sumbere ngomongi nggih bener memang. Kerajaan Islam, kerajaan Islam, kerajaan Islam. Ning kula terkadang bertanya, ning napa iki sumbere muni Islam, iki Islam kok berantakan ora ana bekase. Ora sing ning Aceh, ora Banten, ora Palembang, mboten Demak. Napa malih ten Spain, Spanyol. Apa sebab? Mestinya kita harus menguak sejarah kembali. Kekuatan Portugis luar biasa. Sampai bisa mengalahkan Malaka pada tahun 1511 Masehi. Jatuh Malaka, datang Portugis penjajah. Sultan Abdul Fattah mengirimkan putra mahkotanipun ingkang nama Adipati Yunus. Dikirimkan, gagal karena napa? Sikon tidak membantu. Keranten musim gelombang sehingga tentara Demak kathah sing korban keranten gelombang. Akhirnya berlabuh mepet ten Palembang. Ten Palembang niku wau ten pundi? Wenten tempat kelahiranipun Raden Fatah. Sing diikuti kalian Arya Damar. Dari perkawinanipun Arya Damar sakalian ibune Raden Fatah nglahirkan putra naminipun Raden Kusen. Niku sejarah niku. Ben melek. Wong sakniki akeh kepaten sejarah. Akhirnya Raden Kusen nalika alit dipundhut digedhekake badane Joko, diikuti kalian Glindrawardhana utawi saterusé Patih Udara sing mengangkat Brawijaya ke-6. Sedeken Raden Fatah umur 7 tahun sampun dipun pundhut panjenenganipun Wali Agung Kanjeng Sunan Ampel Ahmad Rahmatillah. Eling-eling lho niki nyun dieling-eling niki, terutama kangge kita sedaya. Kula tak takon kalian panjenengan nggih. Saged jawab? Saged mboten? Loh, kula takon sing serius. Sanggup mboten? Loh, mlempem. Takonane mung sepele tok. Wahai bangsaku yang kubanggakan, relakah negerimu terpecah belah? Jawab sing keras. Mlempem jawabane. Ya tapi ora apa-apa wis bengi masalah ya. Karena bang turu bisa kaget ya. Berarti kita sepakat menjaga NK tegas. Tapi ini sejarah harus ingat dulu. Sejarah harus diingat dulu untuk memperkokoh. Setelah kita mengalami kekalahan 15-11 Malaka jatuh dan Portugis, sasaran yang kedua adalah Demak. Demak telah membaca reaksi Portugis. Bagaimana caranya? Ngitik-ngitik, ngileni Glindrawardhana yang menjatuhkan ramane Sultan Abdul Fattah Demak nganti mlajeng ten gunung caket Solo napa naminipun Gunung Lawu. Lho ten mriku Raden Fatah menyerang
ternyata apa ingkang dipun hadapi Raden Fatah tarung karo adine piyambak Raden Kusen yang dibina Gilindrawardana. Lingi-lingo ojo sampai Kakang Adi sampean kalian kulo ten Indonesia itu ada dua persaudaraan, saudara seagama setanah sebangsa setanah air, saudara sebangsa setanah air. Mau turunan Cina kek, mau turunan Arab kek, mau turunan Bombay kek, selagi beliau adalah warga negara Indonesia, adalah sama dengan kita, wajib dilindungi. Cocok nyina-nyinani ngarap-ngarapi, justru kekuatan tembriki semakin mengkristal gara-gara di Cina-Cinani, di Arab-Arabi. Sebabnya apa? Kita kurang pandai merangkul. Lah niki sadar, akhirnya kita dibenturkan saudara sesama saudara, saudara sebangsa setanah air. Kita kilingan bagaimana Raden Fatah dibenturaken kalian adine Raden Kusen sing dipelihara oleh Gilindrawardana. Iki contoh sepatutnya kita melek. Hai generasi muda, buka mata yang lebar supaya kita tidak mudah terpicu hingga membuat peluang untuk pecah belahnya bangsa ini. Sadar atau tidak? Paham nggih? Lah niki lah. Kembali wow. Akhirnya Raden Fatah luar biasa. Pertempuran dimenangkan oleh Demak. Ora gelem kalah, tetap badane Gilindrawardana KO ngitik-ngitiki Pajajaran. Dikileni ngadakna perjanjian ning Batu Tulis Bogor untuk saling menyerang, saling mempertahankan sasaran yang Demak. Zaman semonten dipimpin sultanipun Raden Trenggono Muhammad Aliuddin ngirimaken Syarif Hidayatullah Said Fadil panglimanipun Syarif Hidayatullah panglima besaripun kirimaken dibantu prajurit Cirebon, dibantu Banten. Padahal Banten waktu semonten dereng beriman, isih beda fahami, tapi merasa memiliki Indonesia, merasa memiliki bangsa ini, tidak merasakan beda agama, tapi kita merasakan sama di dalam bangsa Indonesia. Loh hebatnya ngoten, beda agama silahkan, tapi kita tidak beda Indonesia. Akhirnya pertempuran dimenangkan dengan pimpinan Maulana Syarif Hidayatullah Gunung Jati. Dari Jayakarta, dari kemenangan sing maune Sunda Kelapa menjadi Jayakarta, sakniki menjadi Jakarta. Luar biasa, berhasil gemilang, makmur Demak, luar biasa. Pirang tahun panjenenganipun Sultan Trenggono sedo wafat pada tahun 1548. Setengah siji nggih pripun nggih. Terus nyonge doer kok enak bae ngomong terus. Terus saking nggih. Makanya teng zaman Sultan Trenggono gebyare Islam luar biasa. Pinten tahun sedo sing mateni bocah umur 13 tahun. Bubar sedane Trenggono fitnah mulai muncul. Wis niate beda-beda, macam-macam. Hingga Kakang Adi perang saudara. Arya Pangiri, Kalinyamat, dereng sing Arya Penangsang piyambak ribut. Untung-untung nalika semonten 4 sunan masih hidup, Kanjeng Sunan Giri, Sunan Ja'far Shadiq, Sunan Kalijogo, Maulana Syarif Hidayatullah. Pantura dari Banten dikuasai rumiyin ben ojo campur tangan pihak luar urusan Demak, dibentengi dening Maulana Syarif Hidayatullah, berdiri sendiri khitoh mulai Banten niku hikmah. Sehingga Portugis ora wani mlebu sebab ten Pantura pasukane Maulana Syarif Hidayatullah radhiyallahu taala anhu. Terus wong sing galak-galak bakal bahayani dirangkul dening Maulana Ja'far Shadiq Sunan Kudus. Beliau sangat ahli, sangat pandai, dan bagaimana cara menyatukan umat pada waktu itu kula kagum dateng Sunan Kudus. Maaf nggih kula kalian reng-reng gaya.
Lho niku. Napa diantawisipun Kudus niku pusat boleh dikatakan rajane niku agamane Hindu. Nyun sewu, nyun sewu. Nalikane Kanjeng Sunan Ja'far Shadiq dakwah wonten Kudus mikir iki mayoritas agama Hindu. Kira-kirane ben aja menyentuh mangke tersinggung keprimen niki ulama. Orang mengambil kesempatan dalam kesempitan. Buktinya napa Beb? Sunan Kudus khususnya umat Islam lamun hari raya Idul Adha mesti nek ora motong kerbo sapi, nek ora wedhus. Lah sedengken sapi sing punuke ageng putih dhuwur nika niku dados mitos ten agama Hindu. Sangat terhormat kedudukanipun. Niki nek dadi korban sapi mangke wong mriko tersinggung iki keprimen. Makane Kanjeng Sunan Kudus ngelarang bodo besar nyembelih sapi, aja nganti menyinggung wong niki tonggonan. Lha niku hebate ngantos semonten. Bukan berarti mengharamkan. Dengan akhlak yang demikian Pangeran Poncowati nalika semonten ratunipun dengan akhlak umat Islam kok ulama ngoten teko ten Kanjeng Sunan Kudus. Napa ngoten Islam nika ya Kanjeng Sunan? Ya nggih ingkang kados mekaten. Napa kula pikantuk nek Islam? Nggih ya turah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Sak kratone diserahake Kanjeng Sunan Kudus. Lah nek kula kratone tak duduki ben kenal sapa aku. Kanjeng Sunan Kudus tidak. Ngono ta? Nggih. Ngene. Dibangun masjid, akhirnya jadi masjid Menara Kudus. Niku hebate, bijaksana sekali, ngantos masyhur ngantos sakniki. Niku Kanjeng Sunan Kudus ahli sangat. Dudu maning-maning ceritane kesaktian, maning ceritane kesaktian. Loh. Terus Wali 9 itu mempunyai spesifik, mempunyai keahlian-keahlian masing-masing di dalam dakwahnya. Sing ahli ngobati, yang ahli tata negara, sing ahli strategi dan lain sebagainya. Nalika semonten saya sugeng Sunan Giri, Sunan Kudus, Sunan Kalijogo, Sunan Syarif Hidayatullah niku ngatasi Demak ribut mawon, cukup wulanan, bahkan punjul. Akhirnya terpaksa dipilihlah Joko Tingkir menantu Kanjeng Sultan Trenggono terpilih menjadi raja ning boten ten Demak ten Pajang baru aman. Contoh kangge kita, contoh kangge bangsa niki. Napa kula seneng nek ndengok bangsa pecah belah ngoten? Kula takon sing jujur mawon lah. Seneng nek ngoten niku. Nek seneng niku akhire niku rahmati Allah bakal dicabut saking bumi niki. Naudzubillah min dzalik. Nek pun rahmati Allah taala dicabut margo adoh saking ulama, bumi sing maune adem katut anget, wit-witan sing ijo sing kering mawon terbakar sulit, napa malih sing ijo sakniki sing ijo kebakar gampang. Margo napa? Barokah wis dicabut dening Allah taala. Muga-muga Jawa umume Indonesia umume ampun ngantos rahmati Allah taala dijabut. Lha ngoten. Niku satu contoh. Pun ayem ulama wis berjuang muncul malih VOC. Sekitar 16 akhir abad 16 VOC. Pertama kali pedagang suwi-suwi tuku tanah, ngusungi rempah-rempah, batine tuku rempah-rempah, tuku tanah, saabrak-abrak dangu-dangu damel kantor perdagangan VOC niku wau. Strategi belajar niki sampean kalian kula ten mriki. Belajar ten mriki. Strategi niki ngoten niku. Tuku tanah gede-gedean. Akhirnya gawe benteng kangge melindungi. Akhirnya diganti Batavia.
cangkeme wong dhewe Betawi. Rumiyin sing sepuh-sepuh apa ngendika ini Betawi. Betawi Batavia. Lha niku. Jakartane sejarah ilang meh. Itu dulu. Mulai curiga Kanjeng Sultan Agung mengirimkan pasukannya. 2 kali gagal. Pertama 80.000 pasukanipun. Ning lokasi ini mboten menguntungkan, isine rawa, penyakit nyamuk malaria luar biasa. Niku sebab kalahe Kanjeng Sultan Agung pasukane hingga kathah sing sedo. 2 kali gagal, tapi tidak gagal mengubarkan perjuangan, terus beruntun sampai lahirlah Kanjeng Pangeran Diponegoro, Ali Sentot Prawiro Dirjo, Kiai Mojo, kiai-kiai yang lain sampai daerah Cirebon, Kiai Mukoyim, Habib Toha Ciledug. Niku sponsor luar biasa, Panglima Besar Habib Toha Ciledug. Ngantos nggadahi pasukan naminipun Cibeting. Niku pimpinanipun Habib Toha Gangsal Ewu, jago-jago pada waktu itu. Jumi. Tempat geladinipun ngantos didarani ngantos saniki tempat sumpah. Terkenal sumpah Ciledug. Nikulah. Dan melahirkan beberapa tokoh-tokoh ulama, Ki Abdul Jamil Buntet, Ki Muta'at, niku daerah Cirebon mawon. Terutama Babakan Ciwaringin, mulai tembriku santri-santri bergerak melawan penjajah, ngantos saking pihak Belanda sendiri menjabut duite sing kanggo ongkos ten Aceh itu lebih besar kangge ngatasi Cirebon, 2 kali lipat ngatasi daripada yang di Aceh. Nikulah santri mulai berkobar melawan Belanda. Mboten ten zaman Mbah Hasyim kemawon, diteruskan oleh Mbah Hasyim Asari sehingga menjadi nama hari santri.